jantung hatiku waktu-waktu kang mesti saksi seliramu seliraku dadi siji lagunya juga itu ada temisnya Pak, menceritakan tentang seniman kali seniwati mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Wih siapa? Aktornya siapa kuwi? Aktornya siapa aktornya? Aktornya rahasia Bang. Oh rahasia. Iki jane lagu skep biyen opo? Lagi metu iki. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet. Dewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, tak tabuhan awake dhewe ngrungokne. Mentah romantis e. Romantis ya. Aku ngalem maning
aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu dowong bagus jajantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe sani wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kami sing paling tanti rino kelawan wangi dongaku mong siji dah Gusti mugi saketna tekan pati ada Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. piye Umpama arep tak jawab sayang, gitu. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayangi jane aku wis suwi. masa to Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. terus Bunga niki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu ayo gendang diambu masa mangga ramambu waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku
Nek saiki yang malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku tak ngurman sampean to. Sampean jare saiki mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken no mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo Nduk. Kapan ning ngono aku? Cete jek tak siap. Aja ngono kuwi. Atiku ndruwodong ngene iki Mas Raya. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lah ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora coba sing ora. Lah sapa sing bahas dhisik iki mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe. Ayu pucaan hatiku anteng manis lamun katulu meraati kemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to Nduk lambaranku katresnan suci terus serta uga tulus janji indah rinangkit sakjroning ati ada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu dowong bagus jantung atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji ada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak pengen handuweni sewu cara bakal tak lakoni atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji Kene wis aja mayah-mayah teyus ya lah. Wis kene. Wis ning kene. Wis ning kene. Ora sing nonton mosok arep suka malu to. Dari mau
iso ngaku kuwi lho. Penonton iki kene SMA 1 terus SMA 1 iki padahal tiap tahun panjangan yo bintang tamune sampean. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Kan biyen orang gandeng aku toh. Ya kan biyen sing gandeng anak sopo iki. Sama. Ngene lho ngene. Aku kan tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalu. Aku mong siji Gusti mugi saged tekan pati. Ada aku ngalamoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu doang bagus jajantong hatiku waktu-waktu tak mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe sami wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi nganti jroning ati kabeh sing paling tanti rino kelawan wangi dongaku mong siji